Pasamuan ingkang kinasih, pepanggihan malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Setu 21 Februari 2026. Kula Anugrah Eka ngajak kita sesarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapetik saking Injil Matius gangsal ayat 11 dumugi 16. Ingkang mekaten suraosipun. Kowe iku padha dadi pepadhanging jagat. Kutha kang ana ing dhuwur gunung iku ora bisa kaling-kalingan. Lan maneh wong nyumet dian iku ora banjur dikurpi tombo, nanging ditumpangake ing jodhok supaya bisa madangi wong saomah kabeh. Samono uga padangmu iya sorotna marang wong supaya iku padha sumurup marang tindak tandukmu kang becik. Temah padha ngluhurake ramamu kang ana ing swarga. Mekaten sabda saking Gusti. Rahayu sedaya tetiang ingkang mirengaken lan nindakaken wonten ing gesang padinenan kanthi setya tuhu. Haleluya, amin. Renungan padinan ing dinten punika pikantuk ira-iraan dados pepadhang ing tengahing pepeteng. Para sedherek ingkang kinasih, gesang kita wonten ing donya punika boten tansah kebak padhang. Kadangkala kita keparingan wekdal ingkang kebak pepeteng. Pepetenging masalah keluarga, beban panguripan, kuciwa utawi kasangsaran batin. Nanging Gusti Yesus paring pangandika kanthi cetha, bilih kita punika pepadhanging jagat. Pepadhang boten dipun sumet kangge dipun pendhem utawi dipun tutupi. Lampu dipun sumet supados madangi sakupengipun. Mekaten ugi iman kita. Iman boten namung kangge kabetahan pribadi, nanging kedah katingal lumantar lampah gesang kita saben dinten. Kados pundi kita saged dados pepadhang? Pepadhang boten tansah awujud prakawis ageng, asring namung saking perkawis alit nanging migunani. Tuladhanipun tembung alus nalika wonten tiyang sanes ingkang duka. Tulung tinulung kanthi ikhlas tanpa pamrih. Sabar nalika dipun remehaken utawi dipun sela. Pepadhang punika katingal saking panggawe ingkang sae. Boten kangge ngluhuraken diri pribadi, nanging supados asmanipun Gusti kaluhuraken. Para sedherek, jaman sakmenika kathah pepeteng, tembung kasar, kabar ingkang boten leres, lan sikap boten peduli. Menawi kita dados peteng, jagat badhe saya peteng. Nanging menawi kita dados pepadhang, sanajan alit, pepeteng boten badhe saged nguwasani. Elinga lilin alit wonten ing papan peteng sampun cekap kangge madangi sak ruangan. Mekaten ugi gesang panjenengan. Sanadyan katingal prasaja, Gusti saged migunakaken gesang panjenengan dados berkah tumrap sesami. Ampun ngantos pepadhang kita padham amargi rasa sengit, rasa kuciwa ingkang dangu dipun pendhem, ugi rasa kesel lan putus pangajeng-ajeng. Menawi manah wiwit krasa peteng, sumangga kita langkung celak dumateng Gusti lumantar pandonga lan maos sabdanipun Gusti. Sabda punika kados lenga ingkang njagi lampu supados tansah murup. Para sedherek ingkang kinurmatan, donya boten namung mbutuhaken tiyang ingkang saged matur kanthi sae, nanging langkung betahaken tuladha gesang.
Anak-anak mbetahaken tiyang sepah ingkang dados pepadang. Para siswa mbetahaken guru ingkang dados pepadang. Masyarakat mbetahaken pribadi-pribadi ingkang sumunar kanthi katresnan Kristus. Sumangga kita sami ngraosaken pitaken punika wonten ing manah. Punapa gesang kawula sampun saged madhangi tiyang sanes? Punapa lumantar lampah kawula tiyang saged ningali katresnanipun Kristus? Mugi Gusti paring sih rahmat lan kegiatan dumateng kita sedaya, supados kita saged dados pepadang sejati ingkang tansah sumunar sanadyan wonten ing tengahing pepeteng gesang. Amin. Sumangga kawula dherekaken ing pandonga. Gusti Yesus ingkang kebak sih katresnan, kawula ngaturaken panuwun awit Paduka sampun milih kawula dados pepadanging jagat. Paringana kawula manah ingkang resik, sabar lan setya, supados gesang kawula saged dados berkah tumrap sesami. Sumunaraken pepadang Paduka lumantar gesang kawula saben dinten. Amin.